pandem saking sasara pagriyasan ingkang lumampah putring papat pagelaran Jawi. Para kadagangan ing Turaga ingkang katon dampyak-dampyak kadya prajurit kanggo dalih perang. Yo tos. Eka katon candrane kadya Dewi Sri Kadhi. Yo tos. Ya, opo dangah soko kidul letan kae. Satrio soko ing pejajaran. Ngagem kolo Garuda Bungkur. Opo toh titiane Turaga sakembaran. Sing dadi pusakane cemeti sak sodo lanang gedene. Opo kasiate kasep betake gunung jungkur segerasat. Apa wo? Sep betake gunung jungkur segerasat. Apa maneh sep betake jalma manusa? Mutiar sak nalika. Iya wo. Sep betake ponang Turaga bedal sak nalika. Yancurut. Thank you.
dina minggu sing tatuku aku ngajak ditawang mangung nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe SMS rambal asik yen tak telepon malah bompa teni mangkel aku mangkel yen kepado irung mau mesti tak ciwel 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 ala ciwel sapa wonge sing ra gelo kandung dadet kowe ora teko jajane kowe ning ati gelagatmu sajak nyumbriyani ati karo wong lanang liya sasarengan gebok sing weta Templo Multimedia Motor Sumanwo Ferdian Nada Audio Super Jenduke Jawa Timur egolane yuk yuk